Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Innal hamdalillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala habibinil karim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Yaqulullah tabaraka wa ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahdatsa fi amrina hadza ma laysa minhu fa waradun ma ba'du. Ma'asyiral muslimin, jamaah pengawasan yang kula hormati, yang kula tresnani, bersyukur alhamdulillahirabbil alamin bila inggal menika kula panjenengan saged makam pamanunggal kanthi niatan thalabul ilmi, kanthi niatan pados ridane Gusti Allah, kanthi niatan golek sing jenenge dalan gampil anggenipun mlebet swarga. Allahumma amin. Man salaka thariqan yaltamisu fi ilman salallahu lahu bidzarikal jannah. Sapa wong sing metu teka ngomahe niti suatu jalan dengan susah payah, dengan kerepotannya, meninggalkan kesenangan di rumahnya, kemudian apa ganjarannya apa? Salallahu lahu bidzarikal. Allah bakal paring kula jenengan kemudahan, kegampilan anggenipun kula panjenengan mlebet swarga. Allahumma amin. Mudah-mudahan betul-betul Allah Subhanahu wa taala kelak masukkan kita ke surganya bersama keluarga kita. Allahumma amin. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, salawat dan salam terhatur kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua yang hadir pada kesempatan malam yang berbahagia ini betul-betul bisa itibak dengan sunnah Rasulullah SAW, sehingga dengan itu mudah-mudahan Rasulullah kelak mengenal kita, memberikan syafaat kepada kita, dan Allah mempermudah kita dengan wasilah itu untuk memasuki surganya. Allahumma amin. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kadang iki wekdal pun hawa-hawane hawa Ramadan. Kita akan membahas tentang fikih shaum atau fikih puasa. Supados napa? Estu apa yang kita lakukan, apa yang kita amalkan bersandar ilmu. Ampun nganti kula panjenengan mengamalkan sebuah ilmu, mengamalkan sebuah amalan tanpa ilmu. Sehingga napa jare Kanjeng Nabi, man amila amalan laisa alaihi amruna. Sapa wong sing ngamali sebuah amalan laisa alaihi amruna, yang mana Rasulullah tidak mengajarkan, yang mana Rasulullah tidak menuntunkan, tidak ada di kitabillah dan sunati Rasulullah, maka fawaradun, maka amalan itu tertolak. Ada puasa lo yang tertolak napa? Puasa ngebleng, pati geni, muasane rondo, tertolak niku. Jadi orang sembarangan poso, tasah yo nek aturan-aturane ngoten ora sak-sake. Maka insyaallah hari ini kita akan membahas tentang fikih shaum yang kita bahas dari kitab Minhajul Muslim dari Syekh Abu Bakar Jabil Al-Jazair, yang mana beliau memiliki madhab Maliki. Takrifnya, pengertiannya as-shaum menurut lughah, menurut bahasa, asyamu al-imsakun. Puasa niku imsak, ngimsak niku ngempet. Ngempet. Nah, menurut syar'an apa? Menurut syar'an al-imsaku biniyatin ta'abbudi. Niatan imsaknya kita, menahannya kita dari segala hal itu untuk satu niatan, untuk beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ampun nganti suami kula jenengan iki salah niat. Niku ampun kula aturi. Zaman biyen kuatah mbah-mbah kula jenengan mengajarkan sebuah amalan shaum, ternyata niatannya bukan karena untuk apa? Bukan karena untuk golek ridane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Perkara-perkara dunya sing sejatine perkara dunya niku sampun dijamin dening Allah Subhanahu wa taala. Jodoh wis dijamin, rezeki wis dijamin, kok ya dadak mbok puasa. Dari apa? Anil akli wa syurbi. Menahan dari makan, menahan dari minum, menahan wagisyani nisa, serta menahan dari hubungan badan suami istri. Ya, terutama yang nggak punya istri nggak boleh hubungan badan. Oh, yang punya aja nggak boleh, hubungannya yang nggak punya istri atau suami. Nah, berarti lah. Beliau menjelaskan di sini, kemudian apa? Wasailil muftirat, dan segala sesuatu yang membatalkan. Maka makna batal di sini ada dua, Pak. Makna batal secara zahir memang puasane batal, yang nomor kali nih makna batal pahalane. Ampun nanti kalau panjenengan shaum ternyata nggak mendapatkan apa-apa, kata Rasulullah apa? Rubba shaimi laisa lahu min syami ilal ju'at.
Sok mben kathah piantun-piantun niku napa? Janjane poso ngempet luwe ngempet ngelak teko ngisuk tekane sore ning ora entuk apa-apa kejaba luwe karo ngelak niku wau. Lah tibake napa? Tutuke mboten puasa ngrasani tangga, mripate mboten puasa ndelok bojone tangga, kupinge ra puasa ngrungokne kabar-kabar sing enggak pasti. Hatine enggak puasa untuk tidak membenci saudara kita. Ada ghil, ada napa niku, ada iri, ada dengki dalam hati kita yang seakan-akan secara zahir kita puasa, namun secara hitungan dalam artian pahala ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Rasulullah nanti ngendika sapa wong sing puasa dalam hadis qudsi yang bukan karenaku gitu. Tidak bisa meninggalkan perkataan-perkataan buruk, perkataan-perkataan kasar, miso-miso, muring-muring, marah-marah, kata Allah Subhanahu wa taala, jangan minta persaksianku nanti di yaumul kiamat. Maka puasa menurut takrif adalah bagaimana betul-betul niatan kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dari kapan? Min tulu'il fajri ila ghurubiyah. Dari terbitnya fajar yaitu waktu subuh sampai tenggelamnya matahari. Orang tekan maghrib, nih tekan tenggelamnya matahari. Dan aku gelangan ren adzan repot. Mula orang tekan adzan tapi tekan wayah tenggelamnya matahari. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pembahasannya yang selanjutnya di sini dijelaskan bilih al-maddatu tsaniyah, madah kedua, pembahasan yang kedua. Yaitu tentang apa? Tentang fadluhu yashhadu li fadli shaumi wa yuqarriruhu wa hadithu at-taliyah. Fadilah utawi keutamaan puasa. Rasulullah SAW bersabda, asyamu junnatun. Siam niku junnah utawi perisai. Benjang yaumul kiamah puasa niku dados perisai kula panjenengan. Dari apa? Minan nar, teko genine neraka. Masyaallah nggih, gitu. Kajunnati ahadikum minal kital, sebagaimana panjenengan perang itu butuh junnah, butuh perisai dari peperangan. Dan perangnya nggo perisai, nggo pelindung. Nah, sedangkan puasa akan melindungi kita dari api neraka. Yang nomor kali hadisipun apa? Tentang keutamaan puasa. Innali shaib indal fitri da'watul la turaddu. Bagi orang-orang yang berpuasa akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala satu kesempatan untuk berdoa yang doanya itu tidak akan pernah tertolak. Kapan niku? Wayahe buka. Dados pas buka niku jenengan ora kok mung mikir cemuwe. Ora mung mikir iki lawuhe apa, ning dipikir apa? Donga. Mergo nek waktu donga yang mustajab pada kesempatan itu. Donga. Apa meneh aja lali nyampe dongane buka puasa, ora apal aja. Dipun buka puasa. Zahabat doma'u wa batallatil uruku wa thabatal ajru insyaallah. Zahabat doma'u wis ilang lakku ya Allah. Wa thabatal ajru zahabat doma'u wa batallatil uruku. Wis telas tenggorokanku. Kemudian minta apa kepada Allah Subhanahu wa taala? Wa thabatal ajru. Ya Allah, teguhkanlah, cukupkanlah, sempurnakanlah pahalaku. Karena apa? Jangan-jangan waktu siang tadi kula jenengan ora krasa janjane poso ning isih tega, isih sempet ngrasani tangga. Cahe teko sing model ngene iki. Gawe odo-odo, gawe provokator ngono ya. Hati-hati, mula aja nyampe lali donga. Muga-muga kanthi donga niku wau betul-betul wa thabatal ajru insyaallah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mensubutkan, menetapkan, menyempurnakan ajrun atau pahala-pahala kita. Ingkang salajengipun man shoma yauman fi sabilillah, sapa wonge sing puasa fi sabilillah ing dalane Allah Subhanahu wa taala dengan niatan golek ridane Allah Subhanahu wa taala, zazahullahu wajahu, maka Allah akan jauhkan wajahnya aninar dari api neraka bidzalika yauman sabiina kharifan, selama 70 tahun atau 70 musim. Poso sedina ganjarane diadohne tekan neraka 70 tahun, Masya Allah. Atau 70 tahun perjalanan. Mong poso sedina. Lah jenengan niku kok 70 tahun dikali 30 dina pira? Wah pinten? Wis akeh ngono ae lah. Suwen ya. Wis antek wektune. Kesuwene kok kata Masya Allah gitu. Nah itu akan dijauhkan dari api neraka.
Dan kemudian Rasulullah pun bersabda fadhail tentang saum, inna fil jannati baban. Saat temen esuk ben ing swarga niku enten pintu. Pintu napa? Pintu swarga. Lah jenenge napa jare Kanjeng Nabi? Yadkhulu minhu shaim, yang mana pintu itu hanya bisa dimasuki oleh orang-orang yang ahli shaim, ahli puasa. Baik puasa Senin Kamis, puasa Yaumul Bid, puasa Arafah, terlebih puasa Ramadan. Dados sumben enten puasa, enten pintu sing jenenge napa niku sing boten saged dilebeti kejaba wong-wong sing puasa. Yuqalu lahu, kemudian disebut namanya. Siapa pintu surga niku? Jenenge Ar-Rayyan. Surga Ar-Rayyan. Yadkhulu minhu shaimun yaumal qiyamah, yang pada hari itu tidak ada satupun yang mampu memasukinya kecuali orang-orang yang berpuasa. La yadkhulu minhu ahadun, tidak ada bisa memasukinya satupun orang kecuali orang-orang yang berpuasa. Yuqalu, kemudian ditanya, kemudian diseru, aina shaim, dita wong sing gaweane poso. Sok ben teng masyar niku napa diceluk, dita sing wong gaweane poso. Wong poso do ngadeg dari Kanjeng Nabi, bar niku napa? Aina shaimun fayakumun, mereka berdiri. La yadkhulu minhu ahadun, mereka tidak ada seorang pun di antara mereka yang masuk ghairuhu, selain orang-orang yang berpuasa. Fa idza dakhalu, ketika orang-orang yang berpuasa sudah masuk, ughliqa, ditutuplah pintu surga Ar-Rayyan, yadkhulu minhu ahadun, dan tidak ada yang mampu nginjeng satu pun kecuali orang-orang yang berpuasa. Apa enak tenan ya dadi wong Islam berpuasa utamane kathah. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Engkang salajengipun wujubu shaumi Ramadan. Nah, kita akan menemui Ramadan. Nah, terus kewajibannya hukumnya apa toh? Ramadan itu hukumnya wajib. Asyamu syahri Ramadan wajibun. Puasa ing sasi Ramadan niku hukumnya wajib bi kitab wa sunnati wa ijma'il ummah. Menurut Alkitab Al-Quran, wa sunnatin, dan sunnah Rasulullah, wa ijma'ul ummah, dan ijma' para ulama. Orang enek sitok ajaran agama Islam utawi ulama-ulama yang mengatakan hukum poso Ramadan itu sunnah, tapi hukumnya wajib. Biqauli ta'ala, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Sak temene sasi Ramadan menika napa? Yang mana di dalamnya Allah Subhanahu wa taala turunkan Al-Qur'an. Fihil Qur'an hujalin nas, kanggo petunjuk kanggone menungso, wa bayyinatin minal huda, dan menjelaskan tentang hidayah itu sendiri. Wal furqan, dan sebagai pembeda. Waman syahida minkum syahra falyasumhu, barang siapa yang mendapati bulan tersebut maka hendaklah mereka berpuasa. Maka di dalam buku usul fikih niku al-amru yaqtadil wujub. Semua perintah dalam Al-Qur'an menunjukkan kewajiban. Sedangkan kewajiban berarti ketika meninggalkan maka sebuah keharaman yang dihukumi sebagai dosa besar. Jadi hukum puasa niku wajib. Wa qauli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adapun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda apa? Bunyal Islamu ala khamsin. Islam dibangun atas 5 pilar. Syahadat la ilaha illallah. Yang pertama syahadat la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, dan Muhammad adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa iqamis shalah, yang kedua iqamis shalah, menegakkan salat. Terus Islam itu syaratnya gangsal. Tunggal syahadat, nomor kali wa salat. Wa ita'i zakah, kemudian zakat. Wa shaumi Ramadan, kemudian puasa Ramadan. Wa hajjul bait, kemudian haji apabila mampu dan dimampukan Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nah, adapun keutamaan Ramadan, li Ramadan fadhailul azimah. Ramadan itu keutamaan itu kuatah. Napa? Wa mazza yadu adidatul lam takunu li ghairihi min syuhuri. Yang mana tidak ada bulan yang lebih utama, tidak ada amalan yang dikali lipatkan kecuali di bulan itu. Wal ahaditsu taliyah tuthbitu dzalika wa tu'akkiduhu. Dan banyak hadis-hadis yang menjelaskan tentang hal itu serta mentaukidkan, mentuakid atau menguatkan tentang bagaimana fadhail keutamaan Ramadan. Yang pertama Rasulullah SAW bersabda tentang puasa Ramadan, as-shalawatul khams wal jum'ati ilal jum'ah wa Ramadan ila Ramadan mukaffirat lima bainahunna idza tunibatil kabair.
As-sholatul khams, salat 5 waktu. Yang pertama salat 5 waktu. Salat 5 waktu niku Pak, jenengan mangkat teng masjid. Niku satu langkah mengangkat derajat, satu langkah menggugurkan dosa. Ning enten syaratnya tiba Pak. Ora mung perkara salat nang masjid. Perkara napa? Hadise, maukah engkau kata Rasulullah, aku beritahukan amalan yang mengangkat derajat dan menghapus dosa. Maka para sahabat ngomong, bala ya Rasulullah. Lah napa ya Rasulullah? Nggih ya Rasulullah, qabiltu ya Rasulullah. Napa to janjane? Sapa wonge ahsanal wudu teko ngomahe. Nggih, dados ngapunten. Syaraté salat jamaah teng masjid sing fadhail ageng niku wau wudu teng dalem. Ampun teng masjid. Kejaba jenengan pun wudu ning batal. Jadi sapa wonge sing wudu nang omahe kanthi sae bariku mangkat nang masjid mlaku. Nah, syarat nomor 2 mlaku. Berarti sing numpak pit ora entuk ganjaran iku. Nah, iya kan iki. Mas saiki kan aku nggo pit, entuk kebaikan mboten angsal keutamaan 27 derajat iya, tapi mboten angsal keutamaan menggugurkan dosa dan mengangkat derajat. Mula nak jenengan kok usahane angel saiki rubahono pola hidup kita. Ayo berangkat ke masjid laku. Mesti usahane digampangke, keluargane disakinahne, anake saleh lan salehah. Mergo napa? Janjine Kanjeng Nabi, janjine Gusti Allah napa? Niku sapa wae sing wudu nang omahe bar iku mlaku. Hadise mlaku nggih. Mboten kok ngepit. Mas mbiyen kan ana pit. Ngapunten Kanjeng Nabi gadah unta. Hadise niku pun betul-betul maknane napa? Mlaku. Satu langkah mengangkat derajat, satu langkah menggugurkan dosa. Nah niku keutamaan. Mula ngapunten, kula niku sepron-sprene tindak masjid mlaku, Pak. Berusaha. Mergone ngapa? Omahe kula kali masjid mungkin niku niku. Dadi dapur niku. Kali masjid niku mung cedhak ngoten. Lah ngapa tak kebangetan to? Nek mboten masalah niku. Napa keutamaane niku ya entuk. Mergo cedhak ya ora masalah, sing penting wudu nang omah bar kuwi mlaku. Mas omahku adoh. Lah wong dikeki ganjaran luwih kathah ora gelem. Berarti luwih kathah, luwih adoh langkahmu, luwih kathah langkahmu, luwih dhuwur derajatmu, luwih kathah dosa sing disepuro. Lah nek dosane wis entek diganti ganjar. Wong gor kei ganjaran kok ya ora gelem. Wong kene nyatane langkah. Lha sing tenak-tenak kok. Wong amalan kok golek sing menang. Ingat nggih, keutamaan salat 5 waktu itu yang mengangkat derajat, yang menggugurkan dosa, sing wudu nang omahe wonge bar kuwi mlaku nang masjid, tindak teng masjid kanthi mlampah. Orang ngepit. Waduh. Repot iki. Malah gane kenawe. Ngoten nggih. Janjane Islam niku syariat sing paling enak mung kadang kita yang mempersulit. Yo gorden sehat toh. Bahkan kan ada toh. Sunah di antara salah satu sunah yang ditinggalkan atau yang diabaikan apa? Memperbanyak jalan kaki tanpa menggunakan alas kaki. Ora usah kok nggo wis asam aurat ngono nggo terapi sing ngene-ngene kae ngono kuwi. Gringgingan yo mari ora. Lah gur kon mlaku lho. Mula ngapunten Mbak Kakung, Dik Mben Mbak Uti, kok yuswane dawa-dawa tiba apa nang Tegal nang Saben ngagem. Cekeran lah nek saiki kemaki kena lumpur sithik, sepatu bot ngono to. Iya lah. Ngono kuwi kena banyu, peceren nyenyeken, ya. Mbak dhewe ben ora nyenyeken kek lengopet gosok karo dongpung mari ya. Jenengan gaya apotek ngono to. Salep minimal. Barang kayak salep tambah gosong nyenyek neh. Ngono dadi wong biyen wae. Iku sunah mangsane ora sembarangan. Ngono kok ora gelem-gelem kok agek terapi bingung ditunyuk bengok-bengok. Mergone apa? Sikile ora biasa napa mlaku. Digunakne ya kae sikile kon syukur kon akeh mlaku. Ngono kuwi. Mula aku rene ya ngepit. Tak kira mlaku. Mangkat jam pira? Ngoten. Ya kira-kira tok dede ngono kuwi. Alah usate gini ono ndi ngepit ya jenenge wong kene ngeyel wae. Aku isane ngomong andani ngeyel karepmu ora karepmu ngono. Percaya syukur ora ya ora apa-apa ya kudu nabi. Angel aku. As-shalawatul khams. Salat 5 waktu. Wal jum'atu ilal jum'ah. Salat Jumat tekane Jumat.
Wa Ramadan ila Ramadan, dan bulan Ramadan sampai Ramadan napa fadhilai keutamaane napa? Kata beliau, mukaffirat bakal dadi pelebur dosa lima bainahuma. Napa? Dosa-dosa di antara 2 tahun itu. Nah, saum Ramadan kok iso ngampuni dosa setahun lho, Pak. Tak penak banget. Ning enten syaratnya ida istunibat. Sing penting syaratnya napa? Ninggalne dosa-dosa gede, syirik, macam-macam, membunuh. Napa meneh? Apa nih? Dosa besar al-kabair ini kadang nggih zina, riba. Syaratnya orang ngakoni kuwi dosa jenengan anak gur sing enteng-enteng kuwi ya kuwi nyenyek ngrasani tangga ngono kapok diampuni. Wis tukang rasani, utangi riba, ngono. Kejeblung zina, alah naudzubillah. Hati-hati lho. Ngapusi cahe teko. Aku lho, sekelas Ustaz kok ya dihapusi. Kula niku nembe mawon, ngisi teng sedang ditelepon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten iki wonten dawuh. Aku jidlok Pak kirimono dhuwit kowe udu anakku kaya ngono to. Masa njaluk kirimi dhuwit. Wis ngira ngapusan. Karena dhek iki tanggane kula ngapusan 3 juta. Ngono. Ya, jarine anake jidlok njaluk kirimi transferan. Ya gandeng wong ya langsung ditransferi ngono iki. Ya. Ganti masalah iki balik nang poso rasa ngrasani sing ngapusi. Wonge ndak kesinggung sesuk minggu ngarep anyang model ngono. Aku nak jadwal halim gak nyang kok. Gawene nyinggungi aku kok. Lu biasa kula niku diomong ngono kuwi. Lah kan biyen lho saiki ngomong ngene-ngene iki kok kesinggung. Islam ya asal Qur'ane sing ajeg ora rubah ilmune ngono nek. Ngono diomongne ilmu sing bener nesu, singgung ra nyang ngomong karo Pak Azri, tak ora sak diundang. Lah aku seneng-seneng wae jane. Alhamdulillah timbangan dari wong angel-angel. Kanjeng Nabi ngendikan apa? Man shoma Ramadan sapa wong sing puasa Ramadan kanthi iman wa ihtisaban mergo ning iman dumateng Gusti Allah lan njaluk balasan hanya dari Allah Subhanahu wa taala. Dari Kanjeng Nabi napa? Bakal diampuni mata qaddama min dambi, dosa-dosane yang telah lalu. Nggih, masyaallah nggih. Wis kathah nih keutamaan. Idza kana awal lailatin minar Ramadan, apabila awal bulan Ramadan, sufidatis syayatin setan diikat. Apa ini? Wa mardatul jan, serta setan jin itu dibelenggu. Wa quliqati adbab abwabin nar, dan pintu-pintu neraka ditutup. Serta pintu-pintu surga dibuka. Ning kok gumune setan wis dibelenggu, ngopo kok menungso bulan Ramadan enek sing kedusan? Ngopo? Ayo. Ngopo ya? Jarine Kanjeng Nabi. Niku rak setan kan bulan Ramadan dibelenggu. Ya kan? Pintu buka, pintu surga ditutup, pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup. Lah ati-atian kok akeh menungso sing ngakuni Islam sasi Ramadan sing nglakoni dosa ngopo, Pak? Hah? Jenengan mang teng kolam niku enjing-enjing. Kolam niku neng. Tenanan, kolam niku lan jenengan mboten sang beto pelet. Tangane jenengan didung niki kira-kira diklamuti. Maksudnya napa menungso ngoten niku? Wong sing kebiasaane dosa, kedosan gaweane maksiat, kok ninggale sak siangnya, Pak. Ora mergo setane sing ora dibelenggu, malah nyalane setan kudu aku. Lah setan wis dadi awakmu. Wis kebiasaan dadi setan. Mula jare Gusti Allah napa? Minal jinnati mana. Bentuk enek sing kaya jin, ning enek sing model-modele kaya menungso. Wonge ra teko iki. Ora enek setan ngaji, ora enek. Enak jin enek ngene iki ngaji. Mula sampe do mundur ke wedi enek jin iki. Jin saleh-saleh, jin ning ngarep sing wonge keri-keri ning mburi-mburi ngono. Wis ora apa-apa. Ya. Niku nggih keutamaan-keutamaannya, nggih. Iki tak bahas Ramadan kan, paham kudu ngopo to. Al-madatu al-khamis, pembahasan yang selanjutnya kelima fi fadlil barri wal ihsani fi Ramadan. Keutamaan-keutamaan, kebaikan-kebaikan, fadilah melakukan kebaikan dan ihsan perbuatan yang baik di Ramadan. Keutamaane napa to? Melakukan apa to sing utama di bulan Ramadan? Kudu piye to? Nomor setunggal amalan yang utama di bulan Ramadan adalah sedekah. Napa? Sedekah. Bu,
Nah, sedekah ya, Bu. Nak gawe jaburan, nak gawe kagem buka sing kathah tanggane diwehi. Aja lali syukur-syukur ngenteri yayane. Lah iya. Perkara panganan iki ngati-ati, Pak. Saestu. Jare Kanjeng Nabi napa perkara panganan niku kowe iki entuk iko ngendi? Bar kuwi mbok tasarufne nggo sapa? Nggo ngopo? Entuk kok ngendi kula jenengan kudu esu-esu sing dipangan sesuatu sing halalan thayyiban. Carane piye silaturahmi nang wong saleh, nak wong saleh iku insyaallah panganane halalan thayyiban. Lah jenengan gak ada harta ya kekne wong sing saleh gen dadi jariah. Lah nak wong saleh kuwi mangan apa sing mbok pangan bar kuwi dadi kuat ning ibadah. Jenengan entuk jariah ibadah mojo kok kayane perhitungan men karo ustate. Salah dulu. Ustaz Halim mesti njaluk kiriman. Ora kok ngono kuwi. Ora ngono kuwi. Padahal ya iya. Oh iya. Mboten ya. Kanjeng Nabi ngendikan apa afdhalus shadaqah fi Ramadan. Sae-saene sedekah niku di Ramadan yang kata Allah Subhanahu wa taala pada hari itu akan dilipat gandakan semua amalan. Bahkan ada satu hari, satu malam yang lebih baik daripada 1000 dikali lipatnya ya Allah, Pak. Jenengan sedekah pisan ping 1000. Nek ustate 1000 dadi piro? 1000 kali 1000? 1 juta. Lho. Aja ngeki 1000 tapi sejuta wae. Ya. Kemudian beliau mengatakan manfaat rasa iman sapa wong sing paring iftar sapa wong sing ngeki buka nanggone wong sing puasa lahu mithlu ajru shaim pahalane padha karo sing puasa. Lho Pak, ibu-ibu penak jangan janji Ramadan masak pahalane entuk pahalane bojone, masak entuk pahalane anake. Mergo apa? Bojone karo anake puasa. Syukur-syukur kok sumrambah panganane tekan tanggane. Pengen golek pahala iki gampang. Mula dalam Islam niku napa? Kata Allah Subhanahu wa taala jari Kanjeng Nabi napa? Wong sing gelem silaturahmi, wong sing gelem sedekah didawane umure. Maksudnya apa? Ora kok dawa umure ki nambah dadi 100 tahun mboten. Ning napa? Janjane umure swidak ning pahalane kaya dene 1000 tahun. Kebermanfaate, kebarokane umur seperti 1000 tahun. Ngeten nggih, nomor setunggal amalan yang utama di bulan Ramadan adalah sedekah. Pramila ijing-ijing ketika masjid damel buka bersama rebutan Bapak. Ojo kok ngeri-ngeri dengan harapan ra kebagian dino, cahe teko wi. Kaya rarus modelmu. Kaisik ngono. Alah, aku janjane meh melu, nek wis kebah. Ya ibu jilbabe irang sing ngomong ngono. Nyari-nyari dibayar patune gen ra kebagian ya. Nomor loro keutamaan sasi Ramadan ngamalane napa? Ngamalan qiyamul lail utawi salat tarawih. Aja dilalekne iki kadang ngomong apa awalan kebak masjid ngamet nganggo dabyangan nganggo kajang mudah maju tak jamaah. Padahal napa? Man qoma Ramadan sapa wonge sing salat tarawih. Ma'al imam bersama imam dari takbir sampai salam, maka napa? Kaya dene salat sewengi suntuk. Lho, penak to. Mula golek imam sing macanane cendak-cendak. Pak Imam sing ngrasa imam iki ngapunten. Sesuk nak imam tarawih aja dawa-dawa. Mesakne makmum wis keselih ndangir, leh matun, leh macul, isik kon lek-lekan tekan wengi ngrungokne wacananmu sing elek. Masuk. Wacanane kon usah dalire njlei kok nek wacananmu. Wah kono imam tak apik-apik ngono kadang njlei kok. Dawak-dawakne wis tuh bilang. Kaya api-api ngono. Cendak-cendak wae pahalane padha. Sing penting rukun syaratnya terpenuhi. Napa rukun syaratnya? Tumak nina yo aja cepet-cepet banget. Alhamdulillah dolen amin. Bapak-bapak mulai stroke kabeh ngene. Dengkul gringgi kan gemeter. Ora mergo ngadeke suwe, mergo salate keban. Salah ngono kae. Salah, Pak. Mergo rukun salat niku napa? Semua rukun ibadah iku tumak nina sempurna. Allahu Akbar. Wacane cendak apa-apa ning sempurna rukuke
Allahu Akbar rukuk terus tak mandek subhana rabbiyal azimi ngono kuwi. Ngadimi ora ngadimi. Ngadimin. Sami Allahu liman hamidah. Wacane tidak wae. Ora gak cuwet ale Allah subhana rabbiyal azimi. Maka Allah Allahu Akbar wis subhanallah. Sami Allah rabbana lakal hamdu. Sami Allahu liman hamidah. Kalau sing jeneng Rabbana walakal hamdu Allahu akbar. Ya bae do sithik no Rabbana walakal hamdu mitu samawati wa mil ardi wa mimma masih kami kanin. Aduh apa lho. Golek sing cendak-cendak. Ya mulai. Manko Ramadan sapa wonge sing ngadeg kanggone nganggo salat Ramadan, nggo salat tarawih, iman wahtisaban mergo iman lan golek ganjaran king Gusti Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Dosane bakal disepuro dening Allah Subhanahu wa taala yang telah lalu. Penak lho. Iso tulung saestu Pak Imam, aja dawa. Jenenge rukun syaratnya tercukupi. Sing mburi kudu balik ngene ta jare Pak Anwar Said. Ra apa-apa tenanan iki. Lah engko suwet. Lah engko nak jenengan salat kiambaan teng dalem, Kanjeng Nabi niku hadis tentang bagaimana Kanjeng Nabi salat malam sampai meletek, bengkak sikil iku salat dhewean. Rakaat pertama nona witir alba loro ali ngono ora kok enek jamaah ngono salate dawa-dawane minimal sabikis ngono to nak dhewean kululu imame teko kuwi iya nyatane nak sunah cepete ra mok cah iki yo ngomonge ora nang kene kono-kono mbok ngapunten yo sing hapit doh kae lho tak titeni kan imam doa Pak subuh. Wah kadang dengkel ndi jumlah kan al Jumat. Ngopo doa boleh. Sunah ya sunah. Bar ngono tak delok salat sunah bar wisurukan. Centi. Allah lae ngono kuwi lho surukan yo dawa. Ra isin karo Gusti Allah. Mesti ngono dawa yo boleh mergo gen ketok apal ngono. Mending aku ora di hafalan. Luasane cendak-cendak. Jamul nomor 3 tilawatul Quran maos Quran lho sing urung iso sinau mergo pahala Quran kok ora kok pahalane dawan-dawanan wacanane akeh-akehan juse mboten ning sak huruf 10 kesainan lah aku lo alif lam mim harfun aku ora ngomong alif lam mim iki sak huruf ning alifun harfun wa lam harfun wa mim harfun alif 10 derajat 10 ganjaran lam 10 ganjaran mim 10 ganjaran lho imam Allahu akbar wadhdallin amin bismillahirrahmanirrahim alif lam mim 30 Allahu akbar cukup toh rasa suwe ngene iki aja ngono nemen-nemen mbok amale aku sing diantemi malaikat Israil ya tekan ulaika ulaika udah mirobi mau ulaika muflihun ngono minimal anggur surat pendek ora apa-apa ya ngene kula lawaat dadi ping 3 Allahu ahad Allahu akbar rakaat go Allahu samad Allahu akbar lho ora apa-apa lho aku ora guyon iki masamu guyon apa guyone ustaz ki serius aja jenengan guyonan lho bedae ngono kuwi ya tilawatil Quran akeh-akeh maos Al-Qur'an idkana sallallahu alaihi wasallam yuksiru min tilawatil Quran sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing sasi Ramadan apa yuksiru memperbanyak niku napa berarti kalau seharian kita membacanya sak lembar ing sasi Ramadan nek iso ya rong lembar ojo kok padha mergone padha iki Pak Diku Pak D padha fi Ramadan wa kana Jibrilu alaihi salam yudarisuhu Qur'anu fi Ramadan dan Jibril itu bertadarus bersama Kanjeng Nabi dalam bulan Ramadan. Ngapunten berarti sederek-sederek NU niku bener tilawah niku tadarus. Kanjeng Nabi niku maos sing ngrungokne Jibril maos sing ngrungokne Kanjeng Nabi gen enek sing benakne ya gen enek sing benakne ora kok wacanan Quran kok enek mung bengung ikfa ngono enak model ngono dibenakne malah muring-muring kok
Ya, jadi tadarusan karo gen semangat ya. Tadarusan kiwa diri teng dalem maos kiambak mboten napa-napa ning nak pas bermajelis tadarusan giliran ngoten niku. Bil khusus yang masih dalam fase pembelajaran. Papat nomor sekawan. Napa? Amalan yang utama i'tikaf atau berdiam diri di masjid. Wa huwa mulazamatul masajid li ibadatillah. Tuqarriballahu azza wa jalla. Berdiam diri yaitu mulazamatul melazimi masjid. Senang nang masjid lil ibadati golek niatan golek ngibadah taqarrub untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Faqat i'tikafan telah i'tikaf Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam walam yazal ya'takifu asra awakhirih min Ramadan hatta tuwaffahu Allah taala. Rasulullah tidak pernah meninggalkan i'tikaf 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Mas, aku repot, Mas. Butuh kata, aku gaweane glidik bangunan, Mas. Aku gaweane teng Tegil, Mas. Aku gaweane pabian, Mas. Ya wis, ora iso awane ya weng. Lelekan masjid tirakatan nang masjid. Mas aku nak 10 dina ora betah mah pisah karo bojoku, kangen karo bojoku. Kan awan kan ra entuk ngonoan. Piye Mas? Ya wis, golek ana sing ganjel-ganjel tok. Malam 21, 23, 25, 27, 29. Ra iso Mas, wis 3 terakhir 27, 25, 29. Wis ora iso Mas, aku ora betah tenan pokoke. Ya wis malam bodo tok lah. Malam bodoh takbiran tekan iso aja turu mergane kula yakin Pak ngapunten nggih saestu ngapunten ngoten rata-rata wong sing ora nang masjid teng dalem niku rata-rata takbiran apa mangan-mangan mulo cedak ning masjid iki gelem takbiran mesti nak kundur jenengan ke masjid bar salat maghrib buka terakhir iki kok mulai wis sempet takbiran. Padahal syiar Islam itu ketika malam Idul Fitri kan memperbanyak takbir, tahlil, tahmid kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir yaitu adalah i'timaron atau umroh. Umroh. Dari Kanjeng Nabi, sapa wonge sing saged umroh ing sasi Ramadan kaya dene haji bersamaku. Masyaallah muslimin yang kami muliakan karena Allah Subhanahu wa taala, itu fadhail keutamaan bulan Ramadan, kemudian amalan-amalan yang utama di bulan Ramadan. Mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala betul-betul Allahumma balighna Ramadan Allahumma. Ya Allah sampaikanlah kami ke bulan Ramadan yang penuh rahmat, penuh ampunan dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mampukan kita. Cukupkan rezeki kita, sehatkan badan kita dan solehkan keluarga. Mudah-mudahan kita menjadi hamba-hamba yang betul-betul kata Allah Subhanahu wa taala la'allakum tattaqun. Gen dadi hamba sing mutakin ingkang samangke jari Gusti Allah sapa sing bertakwa bakal diparingi swargane Allah Subhanahu wa taala yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Allahumma amin. Akhirul da'wana, banyak salah kami mohon maaf pada Allah Subhanahu wa taala, kami mohon ampun. Astagfirullahaladzim, subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.